Aqada lan akad nikah sinten Nabi ala khamsa asyarata ing atase wong wadon 15. Wajtama'a lan dadi kumpul fi ismatihi ing dalem pangreksane Kanjeng Nabi sapa ida asyarata 11 wong wadon wator lako lan mekat Kanjeng Nabi isnata ini ing wong wadon loro. Watisu utawi kujo kang songo alati tuwfiya kang den wafatake Kanjeng Nabi anhuna tinggal tisu iku Saudatu Sayyidah Saudah nyatane bintu Zam'ata putri Zam'ah wa Aisyah lan Sayyidah Aisyah wa Hafsah lan Sayyidah Hafsah wa Ummu Salamah lan Ummu Salamah wa Zainabu lan Sayyidah Zainab nyatane bintu Jasin putri Jas wa Ummu Habibah lan Ummu Habibah wa Juwairiyah lan Sayyidah Juwairiyah wa Sofiyah lan Sayyidah Sofiyah wa Maimunah lan Sayyidah Maimunah. Hadza utawi iki sallallahu alaihi iku tartibu zaujati iku tartibu tazawujihi iku urute garwane Kanjeng Nabi iya guna ing ida syarata iya guna ing tisun entah cukup apa qaulu sarfawi. Qala dawu sapa Hasanul Adawi Al-Hamzali Abul Hamzah fi Masyarikil Anwar dalam kitab Masyarikil Anwar. Qala dawu sinten musannaf fil Mawahib dalam kitab Mawahib wa muttafaqu utawi kang disepakati ing atase al iku ana azwaja salune pira-pira garwane Kanjeng Nabi allati dakhala kang tuhul setengah Nabi bihinna kelan azwaj walam tolik lan orang kesengkeng Nabi guna ing aswaj iku ihda asyarata iku 11 apane ing kulatan wadone situn nyatane utawi kang 6 iku mingko Quraisy sing suku Quraisy wa hunna tawi situn iku Khadijah tu Sayyidah Khadijah nyatane bintu Khuwailid putrine Khuwailid wa Aisyah tu Sayyidah Aisyah nyatane bintu Abu Bakar putra Abu Bakar wa Hafsah tu Sayyidah Hafsah nyatane bintu Umar putrine Sayyidina Umar wa Ummu Habibah lan Habibah nyatane bintu Abi Sufyan putri Abi Sufyan wa Ummu Salamah lan Ummu Salamah nyatane bintu Abi Umayyah putrine